Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R. Isu-isu pemirsa wis bernyuci. Arep manasnya anaknya malah renek panas sih Mbak Ti. Panas diler rumah. Diler. Anggur mie warap ya wis kalem. Mie sing tenanan digendong Mbak Ti. perak kuning. Ben apa deh? Biar gak perak kuning lagi kami. Perak kuning matane kami. Mie. Wis sadar pegang. Rika lagi ayah hadis. Kalau kudu kok bayu. Wes sih. Lah yo. Dia kudu kademen. Aku nalon-nalon. Apa? Yo, Aku nalon-nalon kok kuwi. Lah piye dadi bisa tak ngene yo. Untuk karo anak-anak. Aku kok nalon-nalon. Kalau Didi ndarane mak aku. Bapak aja nang sawah. Ayo mulai basah dua. Ayo tak numpak bawah. Ayo. Bapak aja nang sawah. Melok. Ayo. Ndarane ayo dah. Cakak cilik-cilik akeh wedok-wedok cak. Ayo. Melok sing ndi ya? Melok bapak sama melok basah ya. Melok basah ndah ayo. Tak ada tapi tak. Ada numpak bawah di kamar. Tolong dibikinan api. Dan apa mak? Kenapa? Kenapa sayang? Cumil. Wah langsung mimil. Kalau tangannya lano cumil kotor. Cumil. Mil. Satu sih mi. Kayak putu nilai warga. Sama sininya Mbak Lali ya. Cesa. Kalau Mbak Rika tak kayak ngisor ora tekan mau pemirsa. Mbak tak kayak ngisor Mbak Ti. Iso gayo. Iki lo kayak dulu iki digawane jedhe. Halo. Cesa. Ya Allah. Mencine. Jalan-jalan terus wah seneng e. Iya. Aja rene sing ngerja. Mbak aja kok dileleng lodi. Bayar. Adik nah. Ayo, limbon nah iki lho di. Wedok nah. Cesa iki putune lek war. Buyut. Mosok wis Iya lho buyut. Tangga. Iya. iya Pak oleh yo nangane yo. Tanggane Pak. Lah anak kono kae. Cas, rene cas. Cas andane. Berat apa ngono iki? Itu. Murah. Tuku kok sama murah nek tuku kok larang to. Makane jak kenyang tuh Mbak. Kilo manusia. Ya dari bareng. Ngono ki ngisir ngene. Pak terus kuwi nek kamu. Ndak kira mamu lho nek ngapain tak kolekni dhewe ora usah ngomong wong. Ora nek ndek mripate jelas jling. Wong iki ora. Loro belanjos kan. Dalah. Ora sida ya peti kombi. Kok peti kombi. Ora pamit iki to ya. Iya. Wis wong 5 kok. Dadi padaro. Ngene jere ra wow. Wong 5 lho. Lah sapa lho jere? Pak Uci Pak Renja bojone. Pak Uci iki Mas. Terus report bojone nikah. Cesa. Sapa lho ngono lah wong. Ramandi ya wong irunge cantik ora umbel. Mas Dike. kayak itu dikit. Ora kita ngono ngene kok. Oi, bener pulang. Cerita kok. Pulang apa? Iki wis bar omah wayahe ning sawah. Sawah ki Masno enek ning sawah iki Dik, Mas. Berapa tuh? Oh iki jane bensin sik. Iki enek tombole yo. Di kula rasa celuk-celuk ya, Dik. Lho pemirsa. Beli tekan bel, wis rasa blok-blok kreatif tenan. Gedeke yo. Sama Dik jenenge, Dik? Oh, Sagel. Ya wis terima kasih yo. Iya. Kelas berapa? Kelas 5. Oh, kelas 5. Wayahe ning sawah Dik mau didos pemirsa. Ini kono didos karo Mas.
Udah sampai penuh di sini. Aku tak dono dalane koyo apa pemirsa. Ini numpak sepeda Suparno ini. Ini loh pemirsa. Ini menuju nih sawah etan nih. Iya, ono tambang pasir kan. Oke lo Pak Suparno ya. Sepeda aku ning kene pemirsa ndek mau. Aku nganggo sepeda Pak Suparno iki. Ya. Sampai sama sepeda. Teko Tegal pemirsa. Iya Mas Suparno. Ini ngedas Mas Nondek mau. Duh. Bangkel ya. Oke. Karo sapa Mas ke jenenge lali ya. Ngedas wong. Pakno. Karo Pakno iki ya Pakno. Double. Iki double no pemirsa. Morotuane adikku itu. Iso le Mas masuk. Niki demo aku ngolehno anu pemirsa, ngolehno damen koyo ngono kae tak olehno mulai wis. Gak gua HP iki mulai gua HP. Mas. Aku ngolehno iki Mas. Ya wis pemirsa iki aku tak lanjut mulai gabah sih. Soalnya esuk mau anu Mas ya, aku gak iso ngewangi. Anu Apa utang anak? yang udang anak yo. Gue betul utang. Yang utang bujuk bareng anak. Terus apa nek arani? Akan duwe. Anu apa ngeterno dukun bayi. Lho, anak dukun bayi. Enak dukun bayi. Lah sing tukang ngedusi ngono kuwi. Aku dukun wong tuwa kuwi. Dukun bayi wong anakmu ya. Yo. Bener. Berarti ngeterno dukun tuwa, dukun bayi ku bayine lah ya sing ngedusi. Mas Noy asine yo anu pinter pemirsa. Walik aku bayi. Dimu akeh wong ngaret Mas. Esuk-esuk. Akeh itu ora dari ini kok. Lho wong kene yo leren mbah-mbah bareng popok. Mbak. Iya. Kamu dia emang. Ya wis pemirsa aku tak ngolehne gabah pemirsa ya. Aku dilanjut meneh. Lanjut pemirsa iki arep ngolehno gabah sik. Ya tahu. Untuk menteng. Mati. Kok udah itu. Ya sudah. Loro to, Mas? Ya piro? Kok suara. Oke, dalane koyo ngono kae monggo loro nda. Apa tuh di? Metu kono, ngene Pak Yan. Kira wong arep iki, wong arep iki. Entane wong arep, Mas. Iya. Arep dulu botok lho. Gimana tuh? Ya ke jam reneng soko iku kok. Iya.
Wih, gampang. Oke. Gua langsung ke gamen gue. Yo tak tahu tenang aja wis. Antri ya betul. Ayo kerja ning kulon iki Mas kita iya. Nah, iya, Dibangun apa tuh Mas kulon? Hmm? Dibangun apa? Ya, apa kok gue? Beri ini. Itu apa ini? Tolong gue lah wis. Kakwe. Iya, pemirsa gitu. Wong bang sekakel. Motor elek iki sekakelan iki. Trail iki. Sing gung bangkel. Iya. Latihan bangkel iki pemirsa. Wis ya. Terus pemirsa aku tak oleh nih sik. Pemirsa iki wis berko sawah. Lanjut meneh. Tak tukokno lampu to, Mak? Ayo. Ayo gede. Ya alhamdulillah sesuk arep ono anak pemirsa. Ono acarane anak pemirsa. Nek arane apa, Mak? Pasar. Sepasar bayi karo akikoy Mak ya. Alhamdulillah iki wis dis. Barang-barangnya di mana ya wis ditumbas nih. Sini pasar di mana sampean, Mak? Sepun lho, Mak. Sepun wis Bu. Ning pasar. Pemirsa biar tak pasangi lampu kayak. Persiapan gedang, persiapan wis. Ket lahiran kayak. Ket lahiran kayak wis padha mek gedang. Saya bilang wis pas mateng iki. Iki potong dia tak tembasnya lampu luar tak pasang. Terus tak pasang lampu sih pemirsa ben padang. Sesuk nek masak. Oh mak sesuk. Yo gawe Siap. balik. Gawe wali-wali terus. Wali-wali ki nek kanggo anu mak ya. Pasar syaratnya ono wali-wali. Nek wong Jawa. Nek wong kene lah. Anggonem Gunung nantenan. Iwal-iwal iku Gara-gara metu dulu. Ngono malang pasar. wali-wali sanggo gedang-gedang wi mak ya bungkus e. Terus digawe lincip ngono. Nggone di pasar ini kok enak. Iwal-iwal. enek. Jadi ngono pasar nganten ya enak. Nggih. Ya, pemirsa iki ndik mau persiapan gawe masak sesuk gawe sepasar. Pasar bayi. Sepasar bayi karo diakikoy sisan sekalian. Ndik mau mak ya wis ning pasar. Ya pokoknya minta doanya semoga Lancar. acaranya sesuk iki lancar, Nih. berjalan lancar. Pokoknya pandungane Sana dulur. anak dulur Konco. kanca. Pokoknya muga lancar acarane ngono mak ya. Berarti sesuk digunduli nak. Kung selapan bulan. Gendulan to mak, gak pas wayang Gendulan. tingkepan terus mider bengi-bengi ngono kae mak. Kak. Gak. Kung dulu ya selapan lah. Nah sesuk iki berarti sesuk gak mak. Kak. Mau digunting seidis tok. Oh digunting saithik tok iya. Digunting tiga. Diterno. Diterno kebanyakan. Iya diterden iki. Dik mau ya wis ber ngedes mah. Mas no karo anu. Double no mak. Ora double R tapi double no. Nek sing salah mau. Lha iya wis tuwek mak yo. Rudi Hartono, Mas No, terus apa nih? Nario. Nario. Wartuane yo no. Wartuane ning. Iya. Langsung Pak Eyun. Wow. Nawa Suratno. Pak No ya Nowo. Sing ora yo dijamin Jawa. dinyawat. Iki ndek mung yo tak tukokno lampu mak. Sekarang tak pasang ben padang sesuk nek masak. Kan aku yo Kan guri. karo mak kan tukokno sisa nek tak tukokno. Aku tekan. Aku tak pasang. Saya pasang. Pendidikan.
kadang-kadang gak apa-apa to mak kanggo mripate anakku. Dan anak bengi kan kuwi. Oh iya nek bengi sing cilik iki. Saya rasa anu. Ya anakku lagi turu pemirsa karo nungguni anake. Gak nangis Dik mah. Ora. Nek bengi pemirsa. Warek yo ora nangis. Nek bengi nangis terus pemirsa anakku. Mangse Bengi. Nak. Yo ngajak melek antre. Tulangan melek bengi. cah cilik ngono kuwi. Kok anggere wetenge warek untuk yo sebocah warek. Kan ini ki turu wae pas pendak bengi. Kok sak jam dini, sak jam dini. Coba Rika anu pemirsa ora tak anu soalnya lagi gak pakai kerudung. Gak mudah yo riwari. Dasare yo pendek. Aku salin neh. Iku kok tak concong karo mak ayu mak. Itu mandah ditunjuk kayak HP. Dasare dinggo sapa karo hamba Mulai mak. sepuh ya. Hamba mak. Allah. Digawe terus pemirsa. Seneng banget mak. Kalau lulus lah, lampine mulai. Ya pokoknya terima kasih yo sing wis ngasih ning anakku. Sing ngasih ning tetanggaku, pokoknya terima kasih banyak. Sing dukung. Ya Dik. Iya, terima kasih banyak pokoknya. Penutupan. Iya, penutupan. Iya. Dan tutup sampai adik. Iya, aku orang berikut gak mau kudung suara aku tok. Ya gak kok. Ya suara aku tok ya pemirsa. Sepuranya aku gak kudung. Terima kasih banyak yang telah menonton channelnya 2R Rika dan Rudi. Kamu kegiatan Mas Rudi ini sawah panen. Nih, wah ya alhamdulillah. Alhamdulillah panen. Terus tuwek cerimake kondang adas didos Mas no tibane. Iya. Aku ngusungi paling kok. Dia mesti tak usungi to, Mak. Tak kayak ning ngarep nggone desa. Bar cek Urung bar. desane kon terus. Pak soalnya yo kerja. Jero lah. Soalnya yo anu malah kayak mulai yo dadine arep rei yo gak penak pemirsa dadine yo. Mulai. Mandiri mulai to. Layak man kerja. Turu aja. Nggih pun ya pemirsa, cukup sekian kegiatan pagi hari ini panen pari. Sisa tikus. Sisa tikus, Mas. Sisa tikus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.